Nami boten wonten tembung ingkang angel malih. Ingriki kula badhe netepaken bilih jumenengan saged punduwi. Pakni. Jaga. Ayo. Maruto. Esi.
Sri Subositi Ratu Paket jumeneng rata ing Majapahit. Suta Marat ana nindya mantri pendeberi dene kaping 3 Pratandha jumenengan diwiwiti. Om Swastiastu, Om Swastiastu. Sineksenan bumi langit saisine. Kula badhe ngiwaken kabutan kula pribadi sarta nangelaken kemanegara. Risawul negari Majapahit
Badhe kula kuping juara kula. Kados dene nampi sabdanipun Guru. Sak sampunipun kula mireng sumpah prastya panjenengan sedaya. Ugi saged amimpi agenda jumeneng ratu ing Mojo. Mugi-mugi sabdanipun Juwita Ratu kamirna dening rajanipun Kados manani agung lan agungipun negari Mojo. Sumelu atur iki wonten menapa, Pak? gandeng jumenengan sampun kelampahan boten wonten aras negara menapa kenging dipun wastani kanthi lampah ingkang menika kepareng ngabdi nuwun pamit badhe wangsul ing Kabupaten Tuban. Keng menapa kok dadak kesesa kondur, Pak? Tadah duka Juwita Ratu Sabtu hari laminipun kula aparentah maranata jumenengan mongko kula dipun rantos tamu ing Kabupaten Tuban. Yen to pancen cetha kados ngaten. Namung nderekaken anggen panjenengan. Nanging kula nyuwun pamit. Sak wanci-wanci pamita Mojo petuh payu-payu. Namung ampun ratos dhateng dawuh kula. Sendika dawuh dalem Juwita. Yayi Konsap Kados pundi Kang? lan sliramu Yayi Kapas dipati. kepeksa aku ndisi bali menyang ing Tuban. Kaya kene aturake kunjuk kersa dalem yen aku dinteni tamu. Kados Ya mung ngene, Kados pundi Kang? yen wis rampung kok iya iso kampir tindak Oh, lanjut. kados ngaten matur suwun sanget. Regian Iji kula. kepeksa kula anding ini kados atur kula mesakaken tampil nenggo Kados katundung nggih mawon. pangaksani. Boten lerek dari kembul. Hati terus pundi bagi tamu depan sami. Namun dheweke lapas mati. Kebareng Nderekaken sepuh. Pada pagi kok. Ampun ngantos wonten kala ing Mojo panjenengan tangan. Kita pun juga main semua kapal kantor daripada kamu. Yon. Juwita Ratu Kendana Wungu. Minat jingga ya Guru. Sowan kowe pendapi Majapahit. Kula namung ngaturaken sembah kinarya bekti kula kunjuk ngono. Ingsun tampa mung tiba sepadha-padha ya bener. Sanget kapuni mugi yuhana kula ngono. Yon dawuh. Hayun bapak netol kiyem dawuh. Aku diri yon. Rasane pripun? Rasane atiku dedek piur. Dayon. Dawuh rae. Biru rak birune mangsi. Marian. Iya to. Gedang ijo gak ana isine. Ngayu kok kena widodari. Lho, lah nek gak ndek bojo, gak ana atine. Saiki lho yo. Ya. Tandur napa kiyonge mati. Tandur sore sing tempah sapa ora? Gugu bapak ora payu rabi. Lah nek nganggur suwe sing betah sapa ora? Ada marep penyakit yoyo. Yon. Ya. Iring-iring montore Kanjeng. Manteng mau ora sepel iki. Mau dak sepel sik ah. Kuwi ngomong lagi. Iring-iring montore Kanjeng. Montor mabur gak ana rodane.
dadak dipanteng. Lah nek pancen seneng gedhe duwite kok omahe. Ini sudah minyak. Kowe nak ketak. Segegai wae teri. Ya maksude minak jingga bojone wakini. Aku Joko Tingki. Oh nggih, Joko Umbaran. Joko Umbaran nggih minat. Kangkang minat kuncar. Piye? Agak Sidoarjo. Adi minat jingga. Tuwin Paman Temenggung. Haryo jejetan STOP. Niku ngopo Mang Stop? Lecong cabago cangganteng. Lho wonten dawuh. Biyen kowe ketemu aku. Kowe muwuh Paman Haryo jejetan pas. Ning kalenggan iki Juwita Ratu Kencana Wuwu kang ngemudi negara Majapahit, aku diangkat dadi patih, jenengku Patih Lugendek. Patih Lugendek. Tapek Lugendek. Patih. Tapek. Lho, betul ora? Tapek. Patih. Patih are tapek. Kula kuwi ndek kesene ngono ya Mang ya. Iya. Juwita Ratu Kencana Wuwu. Minat jingga. Sowan kuwi negari Majapahit. Majapahit wae. Majapahit. Ah, Majapahit. Majapahit. Malah bener. Kula badhe nagih janji. Nalika sampeyan negari Majapahit niku ra timbul dahulu. Hingga dipun dimulakan Bupati Grati nggih Kebo Marcrewet. Terus Kebo Marcrewet. Kebo Marcrewet. Ya adalah Kebo Marcrewet. Marcrewet. Rening kalau mau coba sami kalah. Umur Sang Prabu Bromartunjung niku ra nyembaraken ngono. Isine sayembara niku mboten pilih jalma. Alih ngendarat ageng mejahi Kebo Marcrewet badhe dipun ganjar kalian Dyah Ayu Supositi mila nggih Usmering Ayu. Jane bangka kae kula nglamar kae sampeyan ngono. Bener ta ora? Bener alias leser. Piye minat jingga? Mula wonten dawuh. Yen kaya ngono sowanmu ing Majapahit nglamar lan ingsun. Ati kula ndoyon. Iki tandane detik-detik cinta menyentuh. Ngono nggih. Pertama-tama ngoten iki. Ora dadi dan ditodi katresnan jenengan. Kejaba nak ngono. Ha iya, Dek. Gus, cangganteng. Mula wonten dawuh iman. Juwita Ratu genjot saling palenggan sing tanpa peponya. Ages aku prilaka badhe wakil Juwita Ratu kang bakal mangsuli marang aku. Nek sowanmu ing Majapahit kanthi dasar nagih janji. Kuwi wis kedaluwarsa. Jalaran sing nganake Giripati Mbaya ora liya Sang Prabu Bromartunjung Suwardi. Dur sapa sing kok tagih? Mongko sing nganake sayembara wis seda. Ning nek tekawe Majapahit kanthi dasar nglamar. Nglamar iki tau pamakna wong jejaro. Nek diwenehi semono atimu, ewa dhewe ya ora diwenehi. Kowe golek liyan. Kejasa kuwi ya. Kowe pangarsa ana ing Kabupaten Blambangan. Juwita Ratu iki nalendra kang ngemudi negara Majapahit kang sembah-sembah para titah. Dipundi-pundi kaya dene Pesiaji. Disanjung-sanjung Pati Agung. Saru Pegumi.
Dan ini sakit pangasnya mau cobain. Ini loh. Pilih kuping jaket mau cobain. Paman sagono nokorine saka kinang jalur. Dan wis selama ing jaket ora sekali. Kowe tak jodokke karo Mbak Yumu Anjaskara. Tak lungguh tangan loro, papon. Kowe aja ngesake dhuwit para kencana wuku. Terus reda. Coba. Ngoten nggih, kene. Nanging boten ngoten. Ora usah trimo nuwuni sabdaning ratu. Iki sampun karep to Mustaka Raja. Lho bang wong sedo kok diposek niku ora boten bergatokan. Melu loro rembug lan kowe disimbolo. Le umbaran bocah bagus. Kula akan koncan. Tenane aku ki yo melas lawan. Nganti saiki kowe mung ngantu-ngantu. Jalaran rikala semono kowe ngumi marang janji. Ya. Nanging ngerti. Jumbo apa sing dikandhake utawa diaturke lawan Kakang Patih Luder. Yen kabeh iku mau wis kedalu pisan. Sing kaping pitu. Jagat kuwi ora mung ciut. Jagat kuwi digelar apa? Akeh para wanita. Ayune sing ngungkuli Sang Gita Ratu Kencana Wuku. Yen kowe tresna salah sawijining wanita, ayo pilih wanita ana ing Kabupaten Lumajang. Aku sing saguh notok korine nyinang jambe suwe waton aja Sang Gita Ratu Kencana Wuku barang. Lan meneh. Lah singgo kula Kakang Sundaraja. Kowe kuwi suwijining bupati kudune tanggap ing Sasmita. Osko sebate aturmu kaya ngono njur Swita Ratu jejeg saka Palgah. Iku mratandakno nek ora bisa lan kowe ditampe panglamati. Nek pancen bener-bener kowe kepengin mangkus mikiring wanita. Ayo kanthi ing kedhimilya yen perlu anak Larasati pengkotak wereke kowe Wiwit Paman Lo Gender Kakang Minak Koncar Tuwin Paman Sinursa ya semune kok mboten cocok kae karep kula. Duh Paman nggih Kakang. Kula pun kadung sumpah lan sulput ing Blambangan niku ra mboten bareng karo wungu negari Mojokerto kula Prabu. saya lepaskan Ratu anyar sabete do geger can. Kowe melu cawe-cawe karo bocah. Kula tetep melu cawe-cawe. Watake dulurmu kediri wong berangan. Kena gelem aja anu nang wajah. Oh nggih. Kalau bocah kita ndang gawe ya Pak. Saben surat sore Blambangan. Namung wis taken jauh.
sebab